Muncake ngrungokne bawane Niken modele kaya Niken iki bojone ngono rek sajake lek mung gatekne ngono Lah tenang. aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger warase. Terus Elingayen laler tok, Pak. Mulane adusa. Arep Menyek. makan radus. Ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Malek uncek ngono lho, malek Lah, laler. uncek. Uncek ki rajane laler kok. Aku po bathang. Ora lah. Ya. Elingayen taen teni Ya. Gledang Gledang. lekae Unceke bocahe Oke. Tibake tak anteni napa impenku? Manut panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Wehi kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku. Kuwi ta? Senes. Salah. Tak enteni sing ndi? Tanteni timbuling sisila. Nano. Kuwi ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek bener mau bengi kuwi wae lho. Bawane Iya, impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh, iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih, Ya.